terus oh karo joget ndenge apa Kang matuke Kang ijing miring cocok elak tenan iki karo joget Kang oh Budi iki gak turut. Ah iki kare golek wong ya, Kang. Iya. Hei. Amah wedi ngono peteng dedet. Pundi, Mas? Ayo, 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 tenane ayo, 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 ayo. Pakde, aku petuk yangku. Pak Giga. Monggo Kang Mas Giga sing bagus dhewe. Ya. Ihi, ye. Yo, balik kene. Anu lakune nek wis gak jejeg. Gini-gini. Wis aku lho. Mbah, pilih Mas. Ayo, ayo kan. Tuara uang ya wih. Dulu enak ki. Oh nggih. Gini emang bagus. Alang-alang penjenengan kok ya. Oh nggih. Apa niku?
Jas Tasrin. Napa? Kok sajake pripun wonten? Kantar-kantar. Boyok sing ra kuat. Ayo tetep kuat. Timun sigarane melu bangun garane. Boyoke gak dasi ya. Pon Kang monggo beriku napa malih ngaturne. Anu bagian kono ku nek gembretek kan. Anu wis saiki njaluke apa ta? Baru doyong 50.000. Oh. Duit masa wong wedok ngekeki. Monggo Kang, angkleng.
Apa, Dik? Lagune wong ngono kuwi. Oh, Wong wedok sak aku. ya ngono kae gak tenanan ngono dicedhaki dong lain kok. Oh gak apa-apa Mas iki yo menungso, kok sajake kaya jijik ngono. Sikile ngambang? Oh gak Mas, gak apa-apa. Ya wis saiki joget karo aku gak apa-apa ning jarak 10 meter apa-apa. Ayo wani ora? Jombangan. Lah iki nek Tama. Lah Tama di Tama kene sih. Tama. Rene jomblangan biaku kok ya